Tapi dukun iki enek rena loro ya. Napa mawon ban iki? Sing dukun sing isine kangge golek sugih kangge mblenduk wetenge dhewe kuwi jenenge kena diarani dukun. Wis tunggale, Mbah. Lah dukun sing koyo Mbahno iki ya kena kuwi sing jenenge dukun ya kena, tapi dukune Mbahno kan tulunge tanpa pamrih. Ini tiang titisane leluhur niku pripun? Titisane leluhur, kebanyakan titisane leluhur iki terus madeke dadi sesepuh, terus ngetrakne nang tuntunan, ya enek iso sing dadi dukun, barang ngono kuwi mau. Terus Brontoyudo iki ngang fenomenane alam, dudu perange manungsa iki. Perange alam, Mbak. Perangnya alam. Mbah kados leluhur rumiyin sampun kapundhut wonten niku lho, Mbah. Saleh kan wonten nggih Prabu Brawijaya. Kados Gajah Mada, kados pokoknya lintu-lintu nih Mbah, raja-raja rumiyin ngoten niku saged nitis ta pun tentang gini. Lah saiki kan wis lek sampean jelak ngomong tentang kuwi. Nggih. Anane corona kuwi mau, leluhur-leluhur sing mbok omong niku mau jane wis padha bali ya Le. Nggih. Tapi kanggo karo dulur-dulur iki ora padha mahami, ora padha disambut. Terus akhire ngamuk. Berarti intine kados bencana kalau winginane Mbah wonten banjir gunung wonten niku nggih akibat saking leluhur niku Mbah. Akibat saking leluhur ya iya, saking serakahe manungsa ya. Sing tak omongne nalika jagat sak isine dicipta iki antarane darate karo laute sik keseimbangan padha. Ya saiki kan wis adahe banyu diciutne banyune do mbludak. Di samping teko kuwi juga terus leluhure iki betek ora disambut ngamuk ya kuwi mau iso juga kan. Boleh apa iki kan wis diarani zaman akhir ya Le. Nggih, Pak. Sing tak omongne wingine kan zaman Brontoyudo. Perang. Nah nek ten ngene pewayangane nek wonten Brontoyudo mesti kan timbul ini pari kesit Mbah Winjing niki. Ya kudune ya Brontoyudane dhisik. Lah lek Brontoyudo otomatis adile engko ya. Boleh engko kan wis bali nang jaman Jawa Dipone le. Jaman Jawa Dipo ya gak mungkin ya lek arepe kaya jaman kerajaan, tapi lek dipikir karo teke manungsa gak teko le. Tapi lek sing alam mengendaki tidak ada yang tidak mungkin kembali kejayaan Majapahit. Boleh kenyataannya leluhure wis padha bali menginginkan cita-cita kembali kaya kejayaan Majapahit kan. Tapi ndak harus Prabu Brawijaya muncul kembali tidak. Ya cara nugur salin kasing. Berarti niki bangkitin Nusantara Mbah. Berarti ngentosi niki benjing nek pun Brontoyudo sampun selesai Mbah Noni. Nah, iki kan wis Mbah Noni wis entuk kode alame tanggal 22 Mbah Noni berangkat le. Ini sesepuh bini sepuh sing duwe amanah ki mau tak jaluki tanda tangan sing isine cita-citane Mbah Noni kepengin bangun sekolah Jawa ki mau bisa segera terwujud. Amin amin. Aku wis ora arepe njaluk bantuan negara kok mbangun. Kan sing wong do duwe amanah-amanah iki sing sanggup. Mugi-mugi Mbah terlaksana niku menjing. Iya, saiki ngene sing penting ke pemerintahan ki mau ora nemen-nemen lek ngatur. Ya malah engko orang spiritual kan bisa membantu negara. Ya nganu ya kenapa ya kok nganti amanah sing kaya ngene kok diserahne wong sing mepet lemah kaya Mbahno. Tapi memang ya bener le.
Seandainya diserahne wong sing duwe strip ngono kira-kira wis ditekne malahan. Malah ora karuan kabeh, Mbak. Nangane mbahno arepe mujudkan. Jenengan niku sadurunge niki angsal isyarah napa pripun, Mbak? Ya petunjuk. Petunjuk nggih. Petunjuk. Malah dituduh ya anggene nggih kene nggih kene nggih kene wujud. Piye to? Wujud. Ngendikane pripun, Mbak? Jenengan saged dicirasaken segedhik. Ya saiki iki engko mbahno lek wis terbukti nggih ya wani cerita. Isik nang sampun le ya. Tapi mbahno percaya diri. Lek cita-citane mbahno harus bangkit Nusantara ini. Jadi ini wong sing merasa Jawa untuk penyucian dirinya nanti kejadiannya di Borobudur. Kak bait yang Jawa atau berikut bisa dibangun lagi mercusuar dunia nanti di situ. Lek Borobudur ini memangnya coro AC tanah Pulau Jawa le ya. Dadi arane AC dunia salah. Kaya sing tak omongne dhisik. Terus niki Mbah, nek Tasik kula niki teka-teki Mbah, masalah ke kerajaan Mojopahit. Mojopahit niku kan rumiyin kan kerajaan sing paling kuat Mbah nggih. Ngantos juga Malaysia, Singapura kan kekuasaane. Iya. Lah kenging nopo Mbah? Kados peninggal-peninggalane napa bekas-bekas istana ngantos sak niki kok ketingale kok hilang lenyap ngoten niku Mbah. Lho tapi kan wis mulai le, mulai bermunculan walaupun sik ketara pandhasine tok saiki kan wis mulai digali. Dan dhisik kan nalika 2017 mbahno kan ya wis cerita tak kon niteni 2017 ada apa, 2020 ada apa. Dan sing tak omongne ndek ngenane kae 2017 muncule Keraton Jawa, ternyata deklarasi kemerdekaan Republik Indonesia tahun 2017 Presiden Jokowi saandane kan gawe pakaian adat to guys. Nggih, nggih, Mbak. Kan perlambang arepe muncule Keraton Jawa walaupun masih adate. Jane dulur-dulur ki ngene ya sing sesepuh bini sepuh yes kabeh wae monggo sesarengan kalih mbahno tentang Jawa ki aja kur diagungke budayane tok. Asline Jawa ki tuntunane enek. Kan cuma ada dan budayanya sing digembor-gemborne. Budaya diluhung. Waduh. Ajarane masalahe kalah kali ajaran tamu niku napa ngono. Iya, ya wis memang kenyataan ngono. Tapi ya salahe dhewe. Aja nyalane kono. Lah dhisik kok gelem ngono lho. Gelem diakali trahe wong Jawa iki wis monggo diakali ya manut. Tapi duwe kepercayaan sing ngakali kung kongkon nanggung resikune dhewe-dhewe kan. Nggih, nggih. Lah iki kok enek le sing diarani sing tak omongne winginane wulak-wali ing jaman. Jadi sing malik jaman nih mas. Makanya saya ini Bronto Yudho ya le. Makanya Bronto Yudho ini mau ora gayane menungso le. Kingko gayane alam. Jadi ini lek nang kuwayangan orang ngomong nih sing satu saru limo oleh satu menti menang tidak. Nelele. Bronto Yudho ini ngan fenomenane alam. Betul-betul perangnya menungso. Kingko. Perangnya alam dong. Perangnya alam. Bronto Yudho iki lek nang wayang kan wis kinodrat to. Nggih. Wis ora kena dihindari. Ya padha nang alam rame iki ya ngono. Iki wis bolak-bali ing jaman iki gak kena dihindari. Ngene lek dinalar karo uteke menungsa gak temu le. Gak temu. Bronto Yudho niku berlaku teng gene Nusantara mawon apa sedunia, Mbah? Ya dunia no, diarani alam iki dunia no. Dunia. Makane kerajaan Majapahit sing di panglimani karo Patih Gajah Mada kan bisa menyatukan Nusantara to, Le. Penelitiane Nusantara iki kan sepertiga dunia.
Tapi kuwabeh si Gai Nufantoro. Wah, Mbah No sing sik rada mbedhedhek kuwi lho ya. Kanten sing ngendikan ngeten, Mbah. Kebangkitan Jawa Dewi Pamangkin niku diwiwiti saking Bali. Pripun ngoten niku, Mbah? Ya, mangkane kan tembung Bali iki ya kan kode alam ya, Le. Mangkane sing diarani Bali. Bali Jawa. Ngendikane Ismaya Jati ka aku jangkep 500 tahun Bali Jawa tapi aku nake janji kan swara wis ngombok ora to. Ya boleh sing kekeh tentang orang spiritual iki memang Bali le. Ngono lho. Oleh bumine ngamuk iki kan wis diabaikan. Dulu kan masih ritual tentang sedekah bumi kan sih enek. Nggih. Dan iki terus sirik kok, Mbah. Dimutur wantun. Iya sing sirik iki iki titenono kuwi. Aku Mbah No lek nyedakne mandi ya, Le. Wong sing muni sirik-sirik titenono kok lek mati. Wis mesti mandi. Wis mesti mati. Yo treloro. Dasare tuwa. Mbah, nah supadosir tiang selamat saking bertoyudom yang ini pun, Mbah? Kedan apa, Mbah? Ya, saiki tuntunane sesepuh ini sepuh yang wis kawuri saiki mulai muncul ya gitu nih. Contohnya, Mbah, ibu Mbah ya, ayo balik nang ajaran Jawa Dipo. Wonten sing taklet ngeten, Mbah. Sapantune perjanjian kalih Syekh Subagir. Sabda Palon iku ten pundi? Sabda Palon saiki wis ngombawara nggih ndi-ndi, San. Nggih etan ya enek, nggih kulon ya enek, nggih lor ya enek, nggih kidul enek. Wis perintah kabeh kodon padha-padha metu kongkon ngumpul. Lah iki engko ngumpule sing kok kulon ngetan sing kok ketan ngulon sing kulon ngidul sing kok kidul ngalor. Lah iki engko lek panggah sik ruwet ae. Ya diwali ngono ae. Diwali itu pripun, Mbah? Ya iki, Mbah. Oh, duduk kiamate. Kok duduk kiamate. Ya sembuh to kuwi fenomena alam kok. Lek dinalare nalare menungso gak teko le. Mbah No punya keyakinan bolak-balik ing jaman tu terjadi. Pasti begini. Pasti. Karo titenono aku gak ngarani apa-apa ya. Dadi ini apa lek sing sik gayane menungso, mbuh taune, mbuh bulane, mbuh tanggale pasti akan hancur. Di titenono ae. Niki wonten pitakenan, Mbah. Monggo. Ciri-cirine tiang titisane leluhur niku pripun? Titisane leluhur, kebanyakan titisane leluhur iki terus madeke dadi sesepuh, terus ngetrakne nang tuntunan, ya enek iso sing dadi dukun, barang ngono kuwi mau. Terus tapi dukun iki enek rena loro ya. Napa mawon ban iki? Sing dukun sing isine kangge golek sugih kangge mblenduk wetenge dhewe kuwi jenenge kena diarani dukun. Wis tunggale, Mbah. Lek dukun sing kaya Mbah No iki ya kena kuwi sing jenenge dukun ya kena, tapi dukune Mbah No kan tulunge tanpa pamrih. Nganti tak omong nang putra wayah Mbah No lek nganti njaluk ngene tak kon golek linggis tak kon ngepruk ndase teko ngguri. Kuwi ora pisan pindho ping telu kuwi. Iki to Mas kul nutuk sanggon penjara. Salah sengipun ngeten, Mbah. Monggo-monggo. Ilmu sepatos saged tentrem lahir batin niku kedah lelampahan apa, Mbah?
Ya saiki sing diterapne Mbah No ki tutno dhisik lagu temen liwat dalan siji bener dikanteni ngeji nang dina kelahiran dipasani. Terus andene sing urung kecukupan kangge golek kebutuhane sandang pangan papan dilantari nyambut gawe nangge akal siji. Terus budidaya karo ikhtiar. Tapi yo wangel yo Lim, iya karo ora ki mong sing iso padha nu wangel. Maksude yo karo ora ki sing antarane njoba karo jerone padha. Abot bae niku. Nah ya kuwi mau. Njobane nrimo ta.